Pak Polon. wah ya cempet, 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 cempet cempel, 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 lah cempel, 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 Ya, yeah, anger loro, hmm. ya 6, 6 Ki gerut kabeh telune pira? Ya anggar lokalan kebumen ya suple wuh bae lah. Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Selamat berjumpa kembali di channel Selamat Kondang. Balik maning ki channel Selamat Kondang iki. Siki mari ngelap pakai Kang ya. Jum. Ya, jarene Kang Jum dhe materi telu, Anak lanang, ana wadon, ana wadon. Jum. Gitu sih. wani manan nang koro kene iki. Padha waras. Iya. Jare sampean di dagangan telu nyang oke nah, nya. Di dagangan telu kaya Pak Lanang. Mari kita deleng. Iki lanang e kene. Uh, roke kan dele Mas anu Mas. Nah, Mas kameramen panar we bose mburi tulangane bakok-bakok.

sing ora terkenal Singora ya? Sing ora terkenal. iya. Iya. Ya, Tapi kan di dimatna Mas, di Mas kameramen dimatna ki. Ndase, ndase iman Dan termasuk nyunung-nyunung ya, gederen barang, gederes mentu glambir iki lho. Dagune ya kandel kowe. Panane semain rewose mburi ya kandel, mburi dhuwure ana wulu surine. Lumayan apik lah. Ki derek ke. ya, apa ini? ni? Derek. Hmm derek meteng yuk meteng mas ya meteng gue lah sampai ora kontrol apa oh berarti kawin lagi kaya mbak kawin besaran wingi kita dol bet tetep ya ya tak dol asal cocok regane kaya bareng ya ya iya kaya siap kawin Jare wis kawin wis kaya apa kaya apa kawin bisa burung ya wis tapi kan jeruk mening jeruk mening iya oh kurang marem yang kan biasanya ngurus kawin kan biasanya ada dadine Kemas kameramen di video siji-siji si. nyen tekanan karo ke juragan jumbril. Ya kang ana kue, terus nggo gare sing kiye lawane ekonomisan ki regane ki angger rut kabe telune pirah? Ya anggar lawanan kebumen ya 100.000 bayar lah. 100.000. Ya 10 lawanan kebumen. Iya. <laughs> 10 juta telu kene kan umpame ne bahasane Jawa Timur, Jawa Barat ning gelem kon ngirim apa rembugan ning. Ya bisa. bisa ya. Bisa, tapi beda rega. Beda rega. Ya, ya. bukan maning ongkos ya. Ya, ongkos ae. Oh, desa ban. Kayak termasuk jentel ning pawakane memang kait durangan gede-gede ke sana 80 cm ya, na, ya tv ya. Anak. Hmm. Itu termasuk apik tenan. apik ning kupingane menten kurang wis. Wis apa-apa jenenge ekonomis. jadi ketungane angger loro tok k tekan fitur ae. Loro ke wedon wadon. lorong jauh kira genak lorotok anger loro, hmm. ya iya, anggar lorok, ya 6,5 rupapalah lana nge jadi pilih lana nge? lana nge La berarti beda maneng ya? beda maneng ya. Si -si -si ya? beda ana baik wik ya kila pakar dilanjut apa <laughs> orang dibongkar-bongkar weh? <laughs> oh, oi <laughs> <siat>, dilanjut <laughs> lagi siya na dagang 6 meneng oh, dilanjut Dur mampir ning gone la pake Kang Jumbirin kiye Jumat lahir kiye. Lahire bulan Jumat lahir ki jenenge Cubati, Jumbril. Iya. Yeah. Ki antarane anggere ditukuk tok karo kaya oleh, umamane lanange, lanange karo kaya oleh, oleh. Tinggal pilih Diborong malah kebeneran ya. Beneran, san gawe. Nek jujug, hmm, lek kandangmu ya kosong ki didolimane. Yang iso kan isi mending iki putaran putaran iki sampeyan nyungkurung-kurung anggih rembug bandot gedhe mulane iki nglego kiye ngumpul hmm. rembug bandot sing gedhe niate eh uh, tandang. masuk iya iya nyontok mata ki di situ anu kek mantan main jane kae lho Okeh, Bril, kini kita tunggu ketok lah nangetok ya, Udeh? Ya, Udeh. Ini udah mana lah nangetok, tapi ini kemauan ini, kaya ini kan, ya, ekonomis ini, iya, ini rewosek kandil ini, iya. Rewosek bisa kandil kaya ini, iya? Rewosek kandil? Sikila ya gede-gede banget, iya. Ini sih nom, ini kan? Nom, iya. Sanggulan, sang iya? Sanggulan. Ini sang bagai iya? Bray pertama. Lah like kayaknya yang dirumpahin udah ngapet jel kalau menyat kayak apa. Beli bopong sih ngapik. Oh di mektok menyat ya. Hmm. Cek. Ano. Kue mas kameramen oh. didelenkna kue didelenkna. Iya. Karo keng kok si jenis jel. Kek. Neng bisa dirembuk dikurangi bisa kan? Ya bisa. Maksudnya mah kalau bisa. Ya kek. Eh, si jemaneng mas. Jadi itu ngentungnya kayak wong mumet kayak kue didol maning ya. Persis. Wong mumet ya. Ah, itu kali ada wong mumet kayak lagi. <tuh> <tuh> mandan Mantan mumet kue ya. Oh, apa sih dengan eh? kira-kira gue angger sampan wis anu apa? Angger kispai tetap menjod bandot gede. Mesti. Wis genah gue. ya. Genah gue. Ah. Uh, dadi ana maning para dodol ada gantiane apa ese Ya nang kandang tes sih. Oh. Uh, Iku gang lapak. Go lapak. Jeng kuku lemu lho, apa nek lemu ora mateng-mateng dadi ya justru sing penake sing iki, sing marak iki cepet dia langsung cus. Hmm. Uh, jentar ya. nih gimana ekonomis ya kayak gini kena si jidok ke apa tekan telus setengah apa tidak ya angker lokalan bumen ya telung Orat, ebu telung ebu kena kia kena walau tak bayar nengnya orang udah telung ebu genah telung ebu genah, udah nak lokal ke bumen kia antara jujuk <laughs> mengaring gondes itu kok gelem sampean ya gelem ya berarti kita dere ya dere Tulungannya ya dere tulungan ya awaknya bangkrung kita dur ya ya bok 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 penontonnya Kang Slamet ke ana sing ngurung paham kenang apa ki bisa murah wong ndase ireng awake putih ki kan se ekonomisan oh ekonomisan yeah. ya bener hmm. ya ekonomisan ki nggo pemula-pemula yeah, ya pemula kupinge tasih urung adus. urung adus. Hmm. cara kayaknya ya nyetang nyetang ya urung lepas urung lepas ya jadi kau nek pembeli sing itu diterang langsung sampai yang ya, kaya mesti kaya bisa murah ya Oh iya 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 iya. Nah, kira-kira Kang Jum, hmm. kira-kira gue -kira. kan gue wis kena seno ya, ya. Yeah. regane, telung ebu, lokalan kebumen, siap jujuk, siap jujuk. Waduh, bergas temen, lah next singkir sih wis gena positif matang, ya, yeah. ya, yeah. ya anu enggak apa anak ya, telus setengah bos, telus setengah ya, ya. Yeah. wis kena karansi matang, nyat. Mono teman. Hmm. Mono teman kon nyat gelem. Eh, uh. wis lanangane hari nyumbah kepire-kire. Ya repapa, birejel. Enggak karo karo hmm. ya papat setengah lah. Dah. Karo ika. Wong oh, jarate 3.10 kok papat setengah sing loro berarti. Ya beda. Angger urutan ijenan. Oh, genah. Ki lanange nang nyumbah wis lah. Ning aja papat setengah lah. Oh, pabat setengah lana kaya ku, pabat setengah sing Anu kira-kira nangyong, ga lebon maning nangung tani Oh iya iya Kira-kira, kurangnya aja seno Ya pabat tangi wu, surah pabat tangi wu nah, Kurang pabat tangi wu kira-kira gebre Ah, <laughs> enang <laughs> menye Masih dia manteng, malah mendengar Mengana kini kan lana nge dok tak tunggu Kurang pabat tangi wu Pabat ya, obot lah Ya, karun sih kak tulangannya gede Rewosek kandel, warnanya juga Lumayan apik Yang kaya ya kan masuk pancen kaya negederin besok tetap payu pitingnya ya. Payu, besonannya tetap payu. Hmm. Kita cepat melari ya. Hmm. Dalaman yang bisa ngapain ya? Kaya jenis bisa. Bisa lah. Yang besonannya lenang kaya suara takpikiris. Pengenlah bodoh-bodoh semoga-moga ya payu. Kira -kira yang kira-kira yang ngeri duduk kunjung kita tetap kudu. Patangnya ora dikurang? Ya kurangnya rake lah. ngolah bisik-bisik bae ya nah kira-kira uh, wong genah kebumen kan mulai anak kontes maning kira-kira apa sing harus disampaikan nang sampean maring pemula-pemula sing biasa anyar kan ngingune ekonomis kira-kira apa sing disampaikan men ngingune pada semangat ya bagi pemula khusus saya ya milih wedus ya aja sal aja sal terus diteliti gesit diteliti spek-speke wedus kayak apa? sing rega ekonomi sing Kayak kaya singa hmm. raga ekonomis menengah. sing kaya kaya... Ini kaya wini kaya gede ora? Wini kaya gede. Hmm. Takak kaya gede. Kaya. Jadi kaya kue kancah batir. Kang Jumbril kaya nyampe kena. Kue mas kameramen di soting berapa panjang ngaro kandang ngaro Kang Jumbril. Kue nyampe kena Kiye bawa para pemulai kue konsing semangat karo sing memahami disit ya. ya betul. Karo ngilmu nih ya. Ia men ajoming Nggon wedhus ngguang dhuwit, presis. <laughs> Masalah kebumen oke okay. wong tersesat. Tersesat. Ana <laughs> hmm. <laughs> tersesat. Iya iya iya. Lah kira-kira nak umamanana bocah telepon mong sampean kepengin apa kira-kira dulur mong sampean bisa. bisa bisa ya. Siap melayani kaya ya. Iya. <laughs> iya. Iya iya iya. Ning iki lapake ora dibongkar-bongkar wong mentang-mentang ge tarif ki wong Keng kok anggap wes jika balik maring antang? balik. Mas nang ene bae. <laughs> Idang ya? Ilang kok. <laughs> uh, uh, ya yes, semoga-moga sukses selalu khususnya para peternak kambing kali gising se Indonesia, khususnya para pecinta dan peternak kambing peranakan Etawa ras kali gising uh, sukses selalu dan sehat selalu juga khususnya viewernya Mas Slamet atau penontonnya channelnya Selamat uh, Kondang TV. Sehat selalu, sukses selalu, dan bisa jumpa lagi di lain kesempatan. Dan doakan, mudah-mudahan Kang Slamet bisa syuting setiap hari karena kadang-kadang itu Kang Slamet uh, repot, banyak tamu, banyak teman-teman yang berkunjung ke rumah. Jadi kadang-kadang itu memang harus kita menyisikan waktu untuk untuk ngonten. Dan kebetulan lagi lewat ini mampir ke tempatnya Mas Jum. jalan mikya nubar kumpulan kaya, kelabinnya ya isin nih ninyor apa apa, mau ngapak. alat lah ya ngirus ngirus nyong nganggok kelabin kaya kaya kita kaya anggota DPR ya luwes <laughs> murung nyong luwes banget duus. nyong luwes di DPR si bener. bener banget DPR sing model apa kaya aduh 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 nganggoknya kaya kaya sandal cepit kelabinnya murah Semoga-moga lah kabeh peternak se-Indonesia khususnya peternak kambing PR sekali gesing bisa maju terus, maju terus, dan Ingin. maju terus. Karena di seluruh kabupaten khususnya di Pulau Jawa ini memang di apa ya dianggarkan untuk mengadakan event ya Mas iya. ya. Iya, dan Kang Jumbril ini atau Kang Jumadi dia juga semangat sekali dan di tengah-tengahnya Kang Jum ini di wilayah di lereng gunung pegunungan daerah Kabupaten Kebumen itu memang Berpotensi beternak kambing perak sekali ke sini, ya, ya. ya jadi ya. banyak sekali hijauannya. Teman-teman, oh. oke, apalagi yang mau disampaikan oleh Kang Jum? Ke penonton setia, sangat kondang TV ya. Kalau buat pemula yang mau minat, uh -huh. bisa japri lah, japri ya. ya Di nomornya, Kang Jum, berapa? Aduh, yes, Song naring arep ya, yes, pokoknya Aduh. Kang Jum ya. Yes, kok oke okay, aja mati, HP nya oh, online, on, on terus play. ya, iya. asal okay. apa? engko anggarane awake wong butuh kuwi ora bingung kaya gue. Jadi, mereka butuh iki nomere dene ora aktif iki kan nyora penat. sukses selalu untuk Kang Jum ya. ya. Oke. Okay. Okay, teman-teman penonton setia Selamat Kodang TV. Halo anu mengenai mas kameramen ya penonton setia selamat Gundang TV saya pribadi dan rekan-rekan uh, penonton -rekan setia selamat Gundang TV saya pribadi menyampaikan banyak permohonan maaf yang sebesar-besarnya dan juga sukses selalu untuk para peternak se Indonesia khususnya peternak kambing PR sekali kising. dan untuk Mas Jum sehat selalu juga sukses selalu Mas Jum oke. etawa luar, luar biasa. biasa oke terima kasih kami dari tim selamat Gundang TV menyampaikan banyak permohonan maaf dan selamat berjumpa kembali di lain kesempatan. Selamat beristirahat dan selamat menonton dan menikmati. Tapi jangan lupa yang baru mampir silas Silahkan subscribe dan juga uh, bunyikan lonceng agar tidak ketinggalan info-info berikutnya. Dan share sebanyak-banyaknya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.